apa sih Rayana? Kegila-gila waning riak itu sih rani ngarepane wong tua. Keton teman ibu ngelahirakan awangmu Arya Gali. Sangang wulan 10 dina nang ibu ngandung awakmu. Bungu. Rani kul wulan ibu nyosoni awakmu. Tapi ni saat saya kisira orang aku kelak nama wong tua. Masih sira Arya Gali. Asing gila-gila sirana. Sentak. Lawan kini ibu melarat ki. Lara batin ibu lawan sirang aku cuma lahir sing telah. Lara ibu kerasa di lara le kerasa di kegelade Arya Gali. Kini rogokakan Arya Gali. Rogokakan beberiran kuping rasing hamba. Dadi agodong ibu orang bakal nyowen. Beli. Tadi banyu orang bakal nyibuk. Orang. Madrendok si jadi dadar mangsa amba. Laman sira mangkenen cara dengan orang tua. Edan sejaranan sira Arya Gali. Pengen nonton ya. Edan sira. Balik. Hari wong digebuki ku pasti lara. Sampean maning masih sekedar calon suami ni Sun Wandan Sari. Isun berhak aja maning kebuki sampean. Matin sampean Wandan Sari duweni hak. Karena sampean iki di luar batas-batas kemanusiaan. Tulis sampean kepengin dadi anak sing durhaka ta. Wong tuane sampean sampean dipungkiri. Rumah tangga karo sampean peti temani nyang manisa bokote wani blenak temen. Ada. Ning acara arak-arakane isun nganti sampean ngeraupi banyu kecomberan. Kang Mas. Arya Galing. Mulai jam kian, detik kian, gagalkan perkawin kula karo sampean. Putus hubungan karo sira. Isun beli kepengen delong rai kaya kenen meneng ning bumi Mataram. Minggat saking bumi Mataram. Minggat. Apa? Apa? Jaluk apa? Belit. Jaluk apa? Belit. Thank you.
karo musun pitewe aja disalahke kelambi John. Lagi ningan diketo dinak iyan. Gapa ketoki lagi mawongan ning Mataram. Oh, ning Mataram. Mataram. Salah kono goblok. Dengkol Mataram. Dudu Mataram, dudu apa kita geweru? Ki Taman Mataram ki. Di taman. Dudu kita sing kene gak katon. Patung ki lagi nyembah ki patung Jono. Jare sapane si patungku? Jare riang ki patung. Dudu kono kita gak katon sing kene gawelan kedeleng. Patung. Dudu goblok. Apa? Jari toli ngecet. Kelir pun makono warane ku. Dengkol indah-indane. Oh, indah-indane ku patung. Iya. Ya wis are indah-indane patung mah. Riange ning Mataram. Mane-mane ning Mataram. Salah kita kudu diwarani Pak Haji Suwana nek kuno je kanggone mana